Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutawadi'u lil haqqi. Wal mutawadi'u lan wong sing ngandhap asor lil haqqi maring perkara sing hak. Kala ngucap sapa Al-Busairi man Al-Busairi Tawadu utawi tawadu sing dikarepake maknane tawadu niku napa menurut Imam Busairi dene didhawuhake wa ya tawadu iku al-istislamu amrin pasrah lil haqqi maring perkara sing hak wa tarkul iktiradi lan ninggalake mengo dalam arti berpaling alal hukmi ngatasi hukum. Selanjutnya wong sing netepi perkara sing hak, nglakoni perkara sing apik. Wasabun lan bocah nom nasa'a kang tumbuh berkembang sapa sabun. Bi ta'atillahi dalam taat maring Allah. Selanjutnya bocah nom sing tumbuh kembangnya damel taat marang Gusti Allah. Termasuk jenengan sedaya sing awet cilik ngono wis sregep ngaji nganti tekan gedhe kuwi termasuk masuk ing kategori sabun nasal bi taatillah. Aisyah pun tegese bocah nom mutiun kang taat lillahi maring Allah. Nasi bari saking umur cilike ilal kibari tumeka umur tuwa gedhe. Karena kebiasaan yang terus dilakukan nanti jadi ketetapan sing wis kulino dilakoni. Nek cilike ora kulino ngaji apa terus gedhe yo ngaji. Kecile ora dikulino salat, ora dikulino poso, terus gedhe yo angel kon salat, angel kon poso. Makanya ngono kuwi sabun nasa fi taatillah iku penting kangge saged dene kuliah saya pahami minasikor ila kita. Awit saka cilik kudu wis dikulino, kudu wis dikenalake. Dina sesuatu yang akhir ngoten kudu dikenalake salat, dikenalake ibadah, dikenalake Gusti Allah. Kedaman cilik untuk membentuk karakter, membentuk kebiasaan sing apik awal mula memang butuh paksaan. Sing ngerti mungkin anak menuju mau ngrasa wong tuwaku ora sayang, wong tuwaku kok galak ora karuan. Kudu kon nglakoni iki, kudu kon salat, kudu kon poso. Padahal layan poso mangan ra yo enak. Ning nalikane cilik kok ora dikulino tutuke gedhe wong yo angel kon poso. Makane penting kan di sana awake dhewe memahami itu Pak. Sabun nasa'a fi ta'atillah. Selanjutnya wa akilul halal lan sing mangan perkara halal. Baik halal zatihi utawa halal sababi ini kudu didadekake atau sembarangan. Apa meneh gawene awake dhewe sing pengen gadah keturunan sing saleh, salehah. Pengen duwe anak sing saleh-salehah iku kudu wong tuwane dhisik sing saleh-salehah. Ojo ngarep wong tuwane ora saleh-salehah kok pengen duwe keturunan sing apik. Mustahil ngoten. Pengen duwe anak sing saleh-salehah terutama wong tuwane kudu apik dhisik. Selanjutnya napa akilul halal, mangan perkara sing halal. Baik secara lidatihi utawa lisababi ini kudu didadekake. Ojo nganti jenengan sing wis berkeluarga mulai mau kok terus merkulen pacaran kanthi cara sing ora bener utawa memang kakanane kuwi ora halal secara lidatihi. Ngono kuwi mempengaruhi gaya anak turu. Mempengaruhi gaya anak turu terutama sing lanang. Kok mangan sembarangan ora didadekake halal haram. Lah mungkin apa sing awake dhewe mangan iku ora dadi apa saripati saka sperma. Lah kok sing dadi kualitas sperma iki kok dadi sing saleh-saleh utawa sing saleh. Iku dadi akilul halal. Mangan perkara sing halal. Mergo
Nabi ngeleke sing sawonge kok mangan 10 saka barang haram iku dumene ora ditapa dening Gusti Allah 40 dina. Kek 10 mendah nak sapire 90. Nah sing mangane akeh ape butuh nambel butuh iso nganti 20 nganti 30. Kek iki no dhewe nek kan di antarane nopo kok dumene angel nanti yo mau. Wetenge awake isa kelakuan perkara sing dihindari butuhan ilul haram. Baik halal secara dhartiai atau sababiah. Dhartiah hidrate ini memang halal, ini memang haram. Nak sababiah cara terboleh. Iki perkarane janjane halal. Ning cara terboleh kanthi cara sing haram mungkin malah dadi napa ha. Ola sapa Ibnu Abbas. Dewi ngagas layak balu ran nampa sapa wa Gusti Allah salat imrikin ing salate seseorang. Rijohi kang iku ana ing dalem wetenge imrikin lukmatu haramin utawi 10 perkara sing haram. Ibnu Abbas ngelek awake dhewe iku Ibnu Abbas ora mung sembarangan. Iki termasuk sing disabdo Nabi sing didongani Nabi supaya pinter nak wilih pinter nafsi Al-Quran. Dongane piye? Anggone Nabi dongane Ibnu Abbas. Kalau ngoten iku diusake terdodone ten sirai Allahumma alimul kitab. Allahumma alimul kitab. Itu dongane kanjeng Nabi dari dongane sapa Ibnu Abbas. Iki Abbas ngelek ke Gusti Allah iku ora nampa salate seseorang sing ngendi ning jero wetenge kok ana perkara sing apa. Wasabani langkung 6 loro. Bocah 6 loro al-mutahabbani kang saling mengasihi utawa saling mencintai fillahi krana Allah. Berikutnya bocah nom sing saling menyayangi, saling mencintai, saling mendukung mergone Gusti Allah. Ai ilayam ta tegese maring yen tok mati sapa saban. Mergo kok pengaruh kancaku gedhe makane sabani al-mutahabbani fillah. Teman saling mengingatkan kita kepada Allah. Nek kowe kumpul kancamu kok sing dadi akil lali maring Gusti Allah tinggal nang model-model iku. Kanca iku pengaruh gedene raga sing muni sregep iso dadi kesat ngono kuwi yo mergo kanca. Ya sewale sing muni kesat iso dadi sregep yo mergo kanca. Jadi waktu sembarangan nggone milih napa kon. Tur kanca yo ora salah wasi. Wis rampung yo wis urusan wis ora padha yo wis. Rampung mboten enten kok seterusé. Wal harisu lan wong sing reksa. Wal harisu lan wong sing reksa ai al muhafizu tegese wong sing reksa ala sholati ngatasi salat bil jamaah dalam jamaah. Selanjutnya wong sing jaga reksa salate kanthi berjamaah. Anggone salat berjamaah kuwi Nabi ngelekake kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu salata sapa sira kabeh. Kalpa kuli diring ing dalem durine saben-saben wong sing bagus wa fajirin lan wong sing laku. Itu salat kabeh. Senajan sing berjamaah karo awak kuwi mau wong apik utawa wong sing fajir wong sing laku. Mergo apa nalikane dene salat tetep nyembah Gusti ora ketang kelakuane laku. Ora ketang kelakuane ora apik ning nalikane dene salat iki berarti eling maring Gusti Allah. Terus dibeda-bedake wah iki wong sing apik iki sing ora apik kono. Bagian buri lo bagian paling buri pol ngoten ora ketang. Kudu solo kalpakuli diwen lan ojo dibeda-beda, namun sing apik di kelompok iki, sing elek di kelompok iki. Yo ngoten niku memang untuk mencapai hal sing apik, ora iso awake dhewe memisahkan perkara sing apik lan sing elek ning dunya. Ning dunya iki berkumpul perkara elek lan perkara sing ora iso dipisahke kanthi temenanan ngono ae.
Waladzi lan wong yusolli kang sholat sapa alladzi billaili ing dalem wektu wengi. Wan nasu hal dai manungsa iku niya wong pira-pira wong sing padha turu kabeh. Nalikane ana tengah wengi manungsa liyane turu kok ana wong sing durung sholat. Wong niku kuwat dene ra karuan. Ganjaran. Tapi langsung nyambung yang Gusti Allah liyane donga ora kuat tertutup kok lihat yang belum sholat. Ibaratnya orang gangguane sinyale menolak dari rakaman. Sehingga kesintik ibaratnya. Wala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu sholat ala sira kabeh minalaili saking wektu walau arba'an senajan iku kelawan 4 rakaat. Senajan ora petan 4 rakaat sholat. Sallu sholat sapa sira kabeh walau rakaat senajan iku kelawan 2 rakaat. Ora 4 yo 2 rakaat. Mamin ahli baitin ora ana utawi penduduk omah. Tuk roh kang dingerteni lahum kedue ahli bait apa sholat minal laili saking wektu illa nada kejaba mudah ning ahli bait sapa munadi wong sing mudah-mudah. Piye mudah-mudahe ya ahlal bait penduduk omah. Jumenengo sapa sira kabeh li sholatikum maring sholat kabeh. Nalikane kok ana wong gelem nglakoni sholat wengi ngono kuwi mau. Ora petang rakaat utawa ora patang rakaat 2 rakaat. Ngono nalikane wis dibiasaake bertengah wengi ngoten niku kaya ana sing buka. Kudu dibuktikan kaya ana sing buka. Kami wis sing buka sapa ya malaikat sing buka ngono kuwi mau. Arab percaya dengan bukti itu, wes bukti sekian. Ajibno sholat wengi selama minimal nganti seminggu di waktu yang sama. Karena sholatmu jam 3 ya jam 3 terus. Nah sholatmu setengah 4 terus. Ajibno lakonan terus kulina ngono kuwi jenengan ora usah halaran, ora usah kudu ana sing buka. Orang perlu membuat dia bukan ngono iki bisa nani karo iki. Memang tidak dari sing awal padha abot, tapi ku nalikane wong kulino. Kan kok salate jam 3 terus ngoten iku jam 3 ngono iso nani karo iki. Kok nalikane kok ajub wis salat ngono iku kaya-kaya iki kok dadi imam ning buri kaya ono nak ngene. Padahal awakmu salat karo di buri kaya ono wong iki rumasane kok dirasa wedi ngono kuwi. Dulu lho ana ya kuwi sing melu jamaah kok ya arwahku kodasa perkara-perkara sing apik iku melu salat bareng Allah. Tapi nalikane ora wani yo terus wedi salat ora rampung ya terus apa wae wedi perkara rumangsa ning ndi kaya ana sing melu apa salat. Padahal kuwi kok makmuman karo Allah nalikane kok ana wong iso netepi apik salat wengi ngoten niku wae. Perkara-perkara sing apik arwahku kodasa jin sing Islam sing saleh ngono kuwi padha ngetut seneng karo Allah. Barate kok keturun ngono kuwi mau nganti ora salat kaya ana sing gugah, lha kuwi mau kumpul salat iku. Kok ana wong sing undang, ana sing undang-undang ya ahlal baitiku muli salat iki. Kami dong lakoni salat. Kami wong sesuk nek pengen padha kubure nalikane wengi awakmu kami salat. Kok sing dadi padha kubur ku salat ning tengah wengi. Sing liyane manungsa turu awakmu sebutan salat. Iku minangka sesuk dadi padane kubur awake. Lho nek kubur iki dhewean peteng dedet ora ana kancane ora ana lakune peteng dedet sing ngancani sapa ya amale awake dhewe. Sing ngancani amale awake. Amal ngono kuwi mau kuwi iso perna loro nek amal sing apik yo wujude perkara sing apik nek amal sing elek yo wujude medine ra karuan. Walladzi lam yumsiku kang ngeker sapa alladzi ngeker ku dalan ati njogo maksa awake. Nah, yumsiku ki ngeker dalam hati memang betul-betul ada niatan untuk memaksa diri.
Nakar joko nafsu ing awak dhewe ne alali anil haram saking perkara sing haram. Termasuk berikute walladzi yumsiku nafsu anil haram. Wong sing bisa njogo reksa awake, maksa awake ngadoli saka perkara sing haram. Fil aqwali ing dalem pira-pira ucapan. Lho napa ucapan sing haram? Miso-miso yo haram, ngelek-ngelek wong yo haram, ngruneki wong yo haram, ngapusi yo haram. Iki fil aqwali kudu dihati-hati. Wal af'ali lan penggawean. Wal af'ali lan pira-pira penggawean. Baik ucapan atau perbuatan harus dijaga. Mergo kadang awake dhewe isa-isa njogo fil af'al. Ning wangele ra kawan njogo fil aqwal. Lha iki ana perkara sing ora apik sithik lek dadi komentari lek dadi elek. Biasane ucapan sing dijogo. Waladilan wong berikute waladilan wong yang sohu kang aweh nasihat sapa alladzi. Yang sohu kang aweh nasihat sapa alladzi. Dinalikane ana wong sing nasihati awakmu ngandani awakmu matur suwun alhamdulillah langsung malah dibales ngono lauk kok ngandani urip-urip dhewe kok kakek ngomong sing lakoni aku ora melu urun rasa melu rembug aja ngono. Model ngono kuwi kok nalikane tumindak apa sakarepmu wis ora ono sing ngilik kancamu wis ora peduli dulurmu ora peduli kiwa tanganmu wis ora peduli mergo wong nalikane diawahi nasihat kuwi kudu malah matur kudu matur ngono berarti saya ono sing peduli karo aku. Berarti saya ono sing seneng karo aku kok ndak salah saya ono sing ngulu. Berarti ono wong nek njukur jurang iku ditulung. Aja nganti njukur jurang. Lah kok wis dijarke ngono ya njukur jurang ora ono sing peduli. Nulungi kowe ora gelem apa meneh ora. Ora wegah apa meneh nu. Dinalikane ana wong sing aweh nasihat matur suwun berarti bisa peduli. Aja terus nara sing ngelokke yes alhamdulillah ora peduli karo aku. Wong tuwa ora peduli, kanca ora peduli, guru ora peduli, sekolah sakarepe dhewe ora ono peduli. Wis saking ngono wis dhewe. Pegel jeneng ngrasake wong model ngoten niku saking pegel saking nesu ning nganti dijak. Mergo puncak kemarahan itu adalah di wis ora muring-muring meneh ora ngomyang ngalor itu lho. Ini wis dijiari wis tak mulai. Ora diawe nasihat iki ana sing jawe nasihat alhamdulillah. Tapi riwayatnya lan iku dalam riwayat yaku tapi ngajak-ngajak sapa alladzi lil ikhwani mari kira-kira kanca. Dene ngandani kancane maring perkara sing apik. Walai salan ora ana fi qalbi iku ing dalem atine alladzi apa sayun suwi-suwi. Sing memang betul-betul niat ngajak kancane maring keapian, tidak ada motif niat yang menjadikan dirinya ngajak-ngajak wong liya supaya nek entuk perkara sing dipingin. Supaya entuk perkara sing dipingin. Hanya dai gawe kancane ben lakoni apike ternyata ada maunya. Syarat katane ada udang digawe. Nah, makanya nyadari kanca itu tergolong dayune ayu supaya nek iso nyadari mbak. Tapi berarti itu ngono kuwi mau. Tapi dengan atine ana unsur motif kesengajaan sing dene nglakoni kuwi mau ana pengen. Kenapa kok dene dijajake terus? Itu berarti ada mau. Ainal wasi. Ainal wasi tegese saking bujuk. Ainal wasi tegese saking bujuk wal hikti. Wal hikti lan unek-unek sing ala. Wal hikdilan unek-unek sing nolo wal hida ilan bujuk rayu. Perkara sing dikarepake sing dipingin. Memang betul kudu aweh nasihat. Iku ngarepake apik tujuan, ngarepake apik ora ono tujuan liya. Kala ngucap sapa Basarul Harithi, Basar bin Haris. Ora itu ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka nulis dawa Nabi ya Basarul Basar.
Atadriya to ngerti sira lima krana parofaan luhurake. Rofaan luhurake ka ing sira sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala halimul luhur min baini akronika. Ing dalem antaraning pira-pira kanca sira, bahasa ngerti rasa. Napa kok Gusti Allah iki ngluhurake awakmu luwih unggul dibandingke kanca-kancamu kuwi ngerti apa? Ngerti rasa dasar ditakoki ngono karo kajian. Apa kok kowe iki luwih mulya dibandingke kanca-kanca? Takon tulunge ngucape insyaallah boten kertos nanti. Napa sebab kok kula luwih unggul luwih mulya dibandingke kanca-kanca niku? Kula dawuh sapa Nabi bikin tiba-ika sebab menyote sira li sunnati maring sunnah ingsun. Wa khidmatika lan oleh ngladeni sira asolihina ing pira-pira wong sing bagus. Tak kandhani ya sadasa. Di antarane sing dadekake awakmu kuwi luwih mulya, luwih luhur dibandingke kancamu sing pertama. Awakmu tiba-ika li sunnati mergo kowe memang Allah sing dadi sunahku, tidak laku tok lampah. Selanjutnya wahid matika sholihin, kowe gelem nglakoni wong sing saleh. Amarga kowe cacak wong saleh suwe-suwe dadi wong saleh. Gampangane ngeten mawon. Kowe kumpul wong bakul minyak kowe yo melu apa? Wah. Yo kaluan. Kaluan ya, Pak. Ora ketemu lan minyak ana kowe kumpul bakul minyak yo awakmu suwe-suwe wangi karepe. Tapi beda, kumpulmu kalau wong sing tukang sampah saja biasa ora kita orang melu ngresiki perkara sing kotor kuwi awakmu melu kan. Jadi pengaruh kumpulan iki ngono. Makanya hati-hati. Saka ono wong tumindak kriminal ngoten niku wae. Kowe kumpul karo wong sing seneng kumpul ngoten niku. Kaketan awakmu ora melu tumindak kriminal, kowe melu dicurigai. Mergo komplotan, maka hindari teman-teman sing ndadekake awake dhewe saya rusak, saya ora seneng ngoten iku kudu ditinggal. Selanjutnya wanusika lan nasihate sira. Wanusika lan aweh nasihat sira li ikhwanika maring pira-pira kanca sira. Selanjutnya sing ndadekake awakmu luwih luhur niku napa? Awakmu aweh nasihat karo kanca-kancamu nuduhake maring perkara sing apik. Wa mahabbatika lan seneng sira li ashabi marang pira-pira sahabat ingsun. Terbetu seneng karo sahabat-sahabatku sehingga di sahabat kuwi mau sing menangi zaman uripku sing nglakoni tindak sunahku. Sing ngajarke napa mawon sunah lain nabi lewati para sahabat iku wae. Wa ahli baiti lan ahline omah ingsun dalam arti ahli keluarga ingsun. Lan awakmu seneng maring ahli keluarga kuwi ya kuwi turun awakmu disana. Ada utawi ilah itiba ikali sunati saking nunggali mau karo khidmati gasolihin nusikal ikhwani mahabbati kali ashabi mau iku Allah di perkara balla kang nutukake waladi balla kang nutukake waladi ka ing sira manazilal abrori ing derajate pira-pira wong sing padha bagus kabeh. Jadi mau sing tok lakoni sing bisa ndadekake awakmu kumpul karo derajate wong sing padha abror iku maknane padha bagus kabeh, jelas kakean. Waladilan perkara yakun kang ono waladi abadan yang dalam selawase iku ala wudu ing atase netepi wudu. Selanjutnya wong sing netepi dalam wudu. Manfaate ini ora karuan dalam wudu mboten kuat. Wa kaya ora karuan. Mungkin gawene kula dinasi ora sadar. Wah kok aku perkara kuwi iso gampang. Pengen nopo wae iso keturutan. Yo diantarane nopo yo dewe wudu iku mau nglanjutake wudu. Apa-apa dadi gampang masalah teko ngono kuwi yo kaya ora ono masalah.
gampangnya raka banyu mergo apa dekne senantiasa njogo awake supaya dalam keadaan resik kahanan suci. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man gawe sapa wong iku tawadhu wudu sapa man. Ala tuhrene ngatasé kesucian. Ana wong sing ampe wudu ngarepake tubuhe supaya tetap suci. Kutiba mongko ditulis lalu keteriman apa asru hasanatin 10 kilo-kilo kebagusan. Dengannya bakal ditetapake merkole 10 keapikan. Untuk 10 keapikan dawine wong sing gelem dawa wudu. Mungkin jenengan ngrasake sing wis kulino dawa wudu muyo saka kamar mandi, metu kamar mandi langsung wudu. Utawa sing batal ngendut langsung wudu. Iku ana khasiate ana manfaate. Kala ngucap sapa as-sayyidu hifni al-hifni. Aiman tegese utawi sapa wong. Aiman tegese utawi sapa wong tawadhu akan wudu sapa man. Wudu an kelawan wudu. Musahiban kang barengi lituhrin maring sesuci. Kutiba mongko ditulis lalu kedue man apa asal wudu atin 10 pira-pira wudu. Ana wong gelem wudu dewe coba sawake supaya netepi suci bakal wudu sepisan ditulis 10 dilipat gandake dadi 10. Lalu wudu utawi wudu siji iku bisa imiate ditelake iku bisa imiate ditelake dilipat gandakan iku bisa imiate ditelake 700. Sakudunya menawi mau dilipat gandakan menjadi 700. Apane hasanatan juga bisa. Karena kadang wong sing Jawa wudu ngono kuwi dene ora rumangsa apa-apa gampang apa-apa enak pengen apa iso kabeh ngono kuwi termasuk saka khasiat Jawa wudu. Li anna aqallal mudha'afati karena sedune luwih sithike tikelan iku lipat ganda. Dilipat gandakan iku sapuni ate. Iku sapuni atun, iku sapuni atun 70, iku sapuni atun 700, iku sapuni atun 700. Ziyadatan hale tambah. Alal asli ngatasi 10 al-madhuri kang wis ditutur. Dikauli dalam dawuh Allah Ta'ala. Makanya setiap satu kebagusan itu bisa dilipat gandakan sampai menjadi 700 kali lipat. Sesuai dawuh Allah Ta'ala. Man utawi sapa wong iku jaal teko sapa man. Bil hasanati kelawan kebagusan siji fala mongko iku kedue man asru amsalha utawi 10 pira-pira sepadane hasanah. Ala ahadil aqwali ngatasi salah siji pira-pira dawuh. Fal wudu mengutawi wudu iku hasanatun kebagusan siji. Wayudha aku nuli dilipat gandakan apa wudu di asrotin kelawan 10. Dan wudu itu merupakan kebaikan sini nanti satu kebaikan mau dilipat gandakan menjadi 10. Suma turu wahidin nuli utawi saben-saben siji minal asri saking 10. Bila saka 10 kebaikan itu mau dilipat gandakan oleh iku yuga aku ditikelake apa kulo wahid. Dilipat gandakan apa kulo wahid. Bisa ini aden kelawan 700. Jadi ada 700 payang bagi nuli prayoga. Prayoga itu apik banget. Payang bagi nuli prayoga. Apa al-mulazamatu natapi langgengake ala hadzal ajri ngatasi ikilah ganjaran
ala halal ajri ngatasi ikilah ganjaran al-azimi kang agung. Kami diusahake sedekah dawahul wujud. Itu iso dawahul wujud. Batal wujud. Khasiate manfaate akeh kabeh. Selajengipun wasa'iyun lan wong sing loman. Wong loman ku jenenge kabeh wong. Ora kancamu ngono kuwi ora kanca cedhakmu yo ngaku kanca. Ora dulur kowe yo ngaku dulur nalikane ana wong loman. Kancane akeh ra kabeh. Paman monggo utawi sapa wong iku aweh sapa man. Al-ba'du ing sebagian dari sebagian apa yang dimiliki. Wa aqalan netepake sapa man al-ba'du ing sebagian meneh. Dalam arti dekne duwe loro sing siji kek kancane. Lah kuwi termasuk loman. Bahwa dekne duwe perkara siji ngono dicuwilke kancane dipejak mangan sisa. Kuwi termasuk loman kategori wong loman. Wong loman kuwi sing ora duwe rasa iman. Rokok derek loro jaluk kono siji dikeki loman. Dia memberi 50% dari apa yang dimiliki. Justru gue nak pengen loman nalikane pas orang duwe ngono kuwi justru iki ganjarane dadine raka murah. Misalkan awak duwe rokok loro. Jaluk konco siji tok kek, kowe produke wis sedekah piro berarti 50%. Pas ora duwe, tapi bisa cerita nak nalikane rokokmu sak wadah, sak pak ngono kuwi. 50% saka sak pak dari piro? 6. Kalau yang menjelurkan ke kita setengah kan. Kalau yang murah rokok 6 lima, eman. Terus saya akan meneh, bodohmu saya akan meneh. Rokokmu sak slot. Kira di sini tadi 10. Sampai rokok ya, jadi rokok separuh. Mungkin berarti bila itu berapa itu rokok 50%, 5. Nah di sini lima pak, mesti gue rasa iman. Jadi justru ganjaran akeh kuwi nalikane apa sedekah nalikane kahanan orang putih, nalikane kahanan padha angel padha tipis ngono justru ganjarane akeh raga. Berkena saya akeh bondo ngono kuwi mau. Kalau kalkulasi nih hitung-hitungannya, ya ora cocok. Ora iso ngajeni nalikane orang. Nalikane awak orang ibarat kadang itu. Ono wong sing duwite dhewe mung 100.000. Ora duwe cekelan apa-apa mulih dhewe mung 100.000 disedekahake 5.000. Berarti ku piro? 5% dari harta yang dia miliki. Tapi nalikane duwite saya akeh 1 juta misalnya. Piro iku mau 1 juta. Dia 1 juta sedekahe 10.000. Rumah samu dengan itu karo 10.000 akeh. Akeh 10.000 ning ganjarane akeh sing 5.000 mergo 10.000 iki mau ngono 5% saka 1 juta. Dulu ono 5% saka 1 juta. 5% iki piro berarti? 50. Nek pengen ganjarane akeh wis sedekah nalikane kahanan pepet nalikane kahanan pas samel-samel pas ora kuwi sedekah. Ganjarane akeh ra. Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa kita afdal bebas rikaat. Ganjaran itu dikira-kiraake sesuai kalau rakaat. Kalau bebas rikaat, ganjaran sesuai kosong, sesuai keadaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa menggotai mati usaha ibu sahoin. Golongane wong sing loman, wong sing duwe golongan. Waman utawi sapa iku badala ngewehake utawa nyerahake sapa man al-akbar ing perkara sing luwih akeh. Wa aqal lan nepake sapa man linafsihi marang awak dhewe nikmat. Saean ing suwi-suwi. Kok ana wong iso awak luwih akeh. Dekne duwe 5 perkara. 5 roti ngono kuwi mau sing gawe dekne wong loro, sing liyane diceke wong liya, urane telu ngekeki wong liya. Kuwi luwih ngungkuli sing sakok.
Bahwa mongko utawi man iku sori wujudin golongane wong sing loman banget. Golongane judin wong sing loman. Wong loman. Wujud iku maknane loman. Waladhi utawi wong kosa kang netepake sapa alladhi andalurata ing dalurat. Wa athara lan milihake sapa man wairahu ing liyane man. Bilbul goti kelawan sang. Bilbul goti kelawan sang. Untuk maknane berubah itu ya sang. Bodoh dulu yang lima bahwa mengkotai alati ibu sahibu izarin wong sing duweni bisa ade wong liya. Yaknane yo darurat. Tapi ono wong liya yo sing butuhake. Terus perkara kuwi ngokeke wong liya, ngono kuwi dekne termasuk sahibu izarin. Luwih ngumpuli saka wong loman. Contone gampangane ngeten iki jenengan gadah arto 50.000 ning delalah disilah karo kancamu. Delalah ini nilai 50.000. Kalau mungkin butuh temenan. Butuhnya memang penting. Gawe apa? Gawe mertobo, gawe tuku obat. 50.000 ning kuwi motok silah kene kancamu ngono kuwi wis termasuk sahibu kita. Wong sing pentingke urusane wong liya nganti ngalahake kepentingane awake dhewe. Ganjarane luwih akeh le ngono kuwi. Ngumpuli wong sing loman. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngucap hu ing makmur iku wau sing man akto gak yo akto gak yo iku wau nganti sak teruse sapa al-Busairi man al-Busairi. Kala ngucap hu ing akto gak yo akto gak yo kabla sahibu saka lan sak pinunggale iku menurute Dewi Imam Busairi. Wa hasanul khuluqi lan wong sing bagus akhlake. Salajengipun wong sing duweni akhlak sing apik. Wa utawi hasanul khuluqi iku bastul wajhi ajere wajah. Wajahe ajer sumringah, orang bertatut orang perlu. Maka ful adalan nyegah ngelarani ucapan atau ngelarani penggawean. Ucapan ini dicoba, penggawean ini dicoba supaya orang ngelarani wong liya. Kadang awake dhewe mun ngati-ngati ngono wae, kadang ono wong sing iso rumangsa nak kelaran saka omongane awake dhewe. Padahal wis diati-ati. Apa meneh sing ora ngati-ngati. Wabadlun nada lan nyerahake paweweh. Gelem awak maring wong liya. Itu termasuk nuduhake hasanul khuluq. Nah, pengen kula nyen sedaya. Iki watak loman iku kudu diajake kecil kudu wis diajari supaya ora dadi wong sing loman. Wakila lan diucapake apa sing diucapake. Dua utawi hasanul khuluq iku hayatun tingkah lin nafsi maring ati. Jadi hasanul khuluq iku manggone ning ati. Akhlak sing apik iku manggone ning ati. Saking tumanjepe ning ati iku muncul apike saka ati iki mau berubah menjadi perbuatan, menjadi ketetapan perbuatan. Tas dulu kang metu apa hayat indal afali ing dalem nalikane pira-pira tingkah al jamilah kang bagus. Kan kula balik kula milih ati. Omongan sing apik, kelakuan sing apik iku muncul saka ati. Ati apik mesti omongane apik, kelakuane apik, pemikirane apik, ketetapane apik. Ning sewalike ati elek kok ngarepake perkara sing apik. Mergo kuwi ati sing apik niku wae uga memancarkan, mentokake ambu, mengeluarkan aroma sing wangi kok ucapane benar.
kelakuane yo apik. Nanti yo bakal tumindakake. Mergo kok atine apik. Ibaratake kaya minyak wangi ngono disemprot ing wong sing ning sekitare yo bakal ngangguani kabeh. Sing ning sekitare bakal ngangguani kabeh. Ning sewalike ati iki mau kok diisi karo perkara-perkara sing elek. Ya ati iki kaya kulkas. Ati iki kaya kulkas iki meh sing duwe kulkas iki mlebokake apa wae terserah kono sing iki. Nek telek ana linjung leboke kulkas entuk apa ora. Yo entuk janjane ning ora nggo. Nah, yo kulkasnya ambune ora enak dibuka yo ambune buat gede ra. Jadi kuwi ati gambarane ati ku sing memancarkan omongan sing memancarkan perilaku kuwi ati. Mau makane ning kene didhawuhake tasku indal kali al jamilah. Aklan saking akale wasar aklan syariate bahkan memunculkan pemikiran yang baik, pemikiran yang bagus. Itu semua hati. Bisugulatin kelawan gampang. Apa-apa dadi gampang. Nglakoni apik gampang. Min ghairi hajatin saking tanpa butuh. Ila pikiran maring mikir-mikir. Tumindak apik ora kakek mikir, yo lakon-lakoni. Ora usah kanggo-kanggo. Kok awake dhewe nek tumindak apik kok kanggo-kanggo. Alah mbok wae, sik wakune sarodok dawa iku termasuk kena bodhone setan. Setan iki bodhone nek ana wong nek tumindak apik ditunda-tunda. Mbok wae. Mbok wae sinau alah mbok wae sajane ini jantungan dhisik. Kanggo-kanggo ngono suwe-suwe yo ora kelakon. Ono wong nuruti ngono kanggo-kanggo termasuk nek nene nuruti bodhone napa sih? Setan termasuk bodho kuwi bodho wong sing duwe niat apik ning dibodho. Lah golek suwe-suwe supaya ora kelakon, ora sido dilakon. Wal musab itu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.